Sae sanget nggih. Itu derajat sini Pun gua. nika Lagi apa? angajak Itu asik. mugi tembe putanipun nika kaketon asik ing sasama nggih. Anggenipun silaturahmi dhateng sesami nika sae umum ngaten nggih. Asih Lajeng ingkang dipun agem nika unguping nika Kencana Wungu, Ratu Kencana Wungu. Menawi lahir putri insyaallah mangke moncer, pinter, ayu ngaten nggih kados kembali ingkang dipun agem. Pakotan Ibu-ibu? Dereng. Dereng. Lah kok durung terus iki padahal ketok ayu lho. Ngagem nggih unguping nika Kencana Wungu. Ageng-ageng Sida Mukti samangke, monggo Sida Mukti kagem. Lajeng Sida Mukti nika temtu panjenengan sedaya sampun pirsa nggih kersanipun ing tembe mukti sugengipun.